Selamat datang di channel saya. Terima kasih sudah klik video ini. Di video kali ini saya akan membagikan contoh lamaran dalam bahasa Jawa. Silakan teman-teman bisa menerapkan sesuai kondisi, bisa menambah atau mengurangi menyesuaikan dengan kebutuhan. Yuk, langsung saja kita sama-sama belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten. Bapa calon hamenggugati sekalian garwa miwah keluarga. Sumramba sagung para rawuh kakung saputri ingkang dahat kinurmatan. Langkung rumiyin monggo tansah kula dherekaken maneku puja dalasan puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat nikmat tuwin kegiatan saha kawilujengan satemah panjenengan lan kula wonten ing wekdal menika tasih saged kempal manunggal nyawiji wonten ing menika papan kanthi ginanjar karaharjan. Ing salajengipun keparenga kula sumula atur wonten ngarsa panjenengan sedaya satemah gempil kamardikan panjenengan sawetawis ingkang nembe eca sekeca wawan sabda. Wonten ing mriki kula minangka talangi atur saking panjenenganipun Bapa calon kadang besan ingkang supados ngaturaken menapa ingkang dados babaring sedya wonten ing ari kelenggahan punika. Dene pamaturipun ingkang sepisan, Bapa calon kadang besan sowan sakadang kanthi nyuwun ridhaning Gusti niat silaturahim. Ingkang angka kalih, Bapa calon kadang besan ngaturaken salam taklimipun katur dumateng Bapa calon menggugati sekalian miwah keluarga. Dene ingkang angka 3 wigatos ing gati piswan kula sakadang pilih panjenenganipun Bapa calon kadang besan badhe netepi darmaning asepuh nedya angraketaken balung apisah daging arenggang bebasan ngebun-ebun enjang ajejawah sonten ndodhok latar ndodhok lawang sumedya nginang jambe suruwe badhe anglamar putra putrinipun Bapa calon hamenggugati nuninjih ingkang apeparap Roro Ayu calon temanten putri. Mugi sageta pinangka jatu kramanipun Raka Mas Bagus calon temanten kakung. Sedaya kala wau ambok pilih Gusti ingkang Maha Agung paring judu saha wonten keparengipun saking Bapa calon hamenggugati sekalian miwah
wonten sarjunipun penggalih saking putra putri nuninjih Roro Ayu calon temanten putri. Mekaten menggah wigatos singkati sowan kula ing salajengipun kula namung badhe jumadhong dawuh saking panjenenganipun Bapa calon Hamengkugati ing bilih wonten keparingipun paring wangsulan ingkang gumathok wanci punika. Kula sanget ngaturaken agunging panuwun. Lan mbok bilih ing samangkih adicara sampun kaanggep paripurna, kula sakadang badhe nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu saking panjenengan sedaya. Mugi lampah kula saking papan menika dumugi ing dalemipun sowang-sowang tansah ginanjar widodo wilujeng tinebena saking bebayaning margi. Ing wasana mbok bilih anggen kula sowan sakadang kirang trapsila suposita tindak tanduk menapa kemawon ingkang boten dados renaning penggalih. Kula minangka wakil ngaturaken agunging pangapunten. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken minangka talanging atur saking panjenenganipun Bapa calon kadang pisan. Kirang langkungipun saestu kula tansah nyadhong lumundring sih samudra pangaksami. Kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian contoh teks lamaran dalam bahasa Jawa. Semoga bermanfaat. Dan terima kasih untuk yang sudah subscribe untuk mendukung channel ini.